Maksudnya bal-balane wis ngono kuwi lho tak kandhani gedeng aku. Heeh. Bojo biduan Risti Novela. Pakel musik Segoro.
nganti bojo biduan kok cemburunan. Aku wis parem ngono belas kono karepmu anu sing mulih-mulih lho. Ora wong lanang tok, wong wedok ya tunggale cemburunan. Lagi krungu titik-titik ngamukan. Iku nek kono ya ana wonge. Ono, Mas. Oh iya iya kene. Mbok kandhan. Ora lho. Ora to. Paling angger kepruk-keprukan iki. Acedak, acedak. Terus pegatan. Lah nek kene cemburuan kok amu-amuan to.